tukang graji nguasne sipatan mure ora kleru wong sing dhuwur katon manggut manggut wong sing isor mripate kok kiar-kiar samar klipet yen klipet awune kayu pokok rukut gone makarya golek sandang pangan kanggo kula warga dadi ati nimas apa kowe ora krasa nggonku mikir wit kala semono mbok iya welas aku paringo usada minangka brantaku nimas wong ayu aja laleda ayo to don asmara ana kowe aku marem tanpa kowe ora janjam bukas maran saben turu lelinduran rono rene tak derekke mung padi-padine bisa nyawang kowe nimas klambi lure agemane ditampekku rangapane ana kowe aku marem tanpa kowe ora janjam bukas maran saben turu lelinduran rono rene tak derekke mung padi-padine bisa nyawang kowe nimas
arek lure agemane ditampekku rangapane apik yo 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 jebol, suaranya jebol, Bemo, yo, mo, ayo bemo,
Nanti ayo Ari. Oh, awas, woi, yo banteng, wah, lebung, ya, oh, ayo Dika, oh, awas, oh, awas, awas, jam 4 luget ya. Cedek dah. Iyo. Ya. Iya, ayo Kak Gale. Yo. Dadi jaranane dadi. Semu nuju saiki wis mukti kowe anyelaki ora mathuk becikmu yen kepethuk